Lagi be dilem. Iki mau ki diprank karo Mbak Sange. Lah Mbak Sange le ninting ya ngono iki melu. Aku ninting. Aja blosokno ta. Sing blosokno ki ya sapa? Sasama. Aja pada ngebleng. Lagi man dilem ya aku. Lagi man dilem ya. Lagi be dilem. Iki mau ki diprank karo Mbak Sange. Lah Mbak Sange le ninting ya ngono iki melu. Aku ninting. Aja blosokno ta. Sing blosokno ki ya sapa? Ora kowe ora tak blosokke ning tak jak blosok kowe nak. Ya makape aja padha. Aja padha. Nek semnu diblosokke pawone sepira kok ya. Kowe tak plotrokke lho lek kenyit. Inyet jare nyot. Iki aja nyetak-nyetakke to wis to. Nek aku karo lek kenyit ya wis akrab. Biasa. Kon lagi ketemu iki. Nek kowe mbelok aku kenyot iso tak kenyot tenan kowe. Pengen apa piye? Agi wae tak weling lho mah. Ngedan lho, Lah jare kenyot jenengku ya to. tak bungkem lho ngene. Kula pahit kok. Ketok itu ketok. Kowe kok lemes iki ngapa? Ngantuk, Mas. Waduh. Nyambut gawe iki sing profesional, ngantuk dikaya ngapa iki kudu sing semangat. Anu berarti nek lemes kon push up. Iku sehat. Aja. Lah jare aku kon push up. Ana wong wedok push up kudu enten lambarane. Ora. Ora kek omake tepus. Mbah dilambari Mbah dipun kersa mboten. Aja kacare elek nah. Heeh. Niki. Sah tepus kok suarane api. Sepole. Sepole. Lak mam beser. Yo alah, besere bomplok senengane bocah. Asmamu. Asmane sinten? Kula Ainun. Ainun. Ainun apa Ainin? Ainun. Ainun. Ainun ki tidak sadaratun. Kayak basa Arab. Lah yo Ainun kan tidak sadaratun. Heeh. Oke. Omahmu ngendi? Kula tepus. Kuliah ning ndi saiki? Teng Parangtritis. Ya. Oh, alah. Jalan Parangtritis. Larang ngono. Bareng padha mangan aku iso kowe iso bareng ben ora rakoso urip sampeyan sinamatan pelali kaya dinaya apa iso dadi enteng
matur sembah nuwun. Iya. Sekek lenggah, Mbak. Kuwi jarane selak nguyuh, Mbak. Iya. Heeh. Terima kasih, Mbak. Iya. Piyai putri cilik-cilik semono to kon ngangkat jaran semono gedene. Kuwi abot lho, Nok. Lah iya. Mergo saurunge tanggo ki, saurunge dinggo ki pas setelah dadi ki tak gawa munggah ning Gunung Kemukus sik. Oh, jarane kuwi. Ya men Iya. supaya berkahe kabeh ki. Iya. Aneh-aneh kowe iki ora. Matur nuwun. Ya senajan to randhat anggone ngaturake, Iya. kula nuwun ngersane warga masyarakat ing dusun Klenggotan, Kalurahan Sri Mulya, Kapanewon Piyungan, Kabupaten Bantul. Iya, Mak. Matur nuwun. Nimbali awake dhewe sak kanca. Heeh. Kata seming sak aku karo sliramu iso tekan kene iki alhamdulillah. Matur nuwun sanget. Heeh. Dalam rangka ya kuwi merti dusun Nek cara nggone dhewe rasulan ya merti dusun Klenggotan Bangkel tahun 2026 iki no. Ya mengusung tema Kanthi tema dan juga slogan tahun ini adalah Sasmito Manunggal Bangun Dusun. weh matur nuwun. Iki luar biasa. Ya tegese luar biasa warga masyarakat padha ora awel nggone nindakake sedekah. ya Wingi wis ditindakake kenduri lan sak panunggalane. ya Mak. Lan iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun sing tanpa pepindhan utamane kunjuk penyane Bapak Joko Laksono. Iki panjenengane kang minangka donatur utama. Ya ora donatur apa ya tembunge panjenengane kuwi pokoke ora kurang lelabuhane nggo warga masyarakat. Ya panjenengane iki ya mung kepengin anu Mak, pertama sepisan nguri-uri kabudayan. Ping pindhone ora lali ora kesupen karo ingkang mapan ana ning Karang Paradisan. Iya panjenengane iki ya wis mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Iya, mula dongane kanggo panjenengane Pak Joko Laksono nggone sedekah paring ana piwales ingkang berkah. Amin. Paring ana piwales ingkang langkung kathah. Amin. Sehat selalu kanggo Bapak Joko Laksono. Matur nuwun. Uga dongane sing utama ya kanggo warga masyarakat, Mak. Iya. Tandurane bisa dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasil apik kabeh. Amin. Warga masyarakat Klenggotan sartane Bangkel pinaring ana kesehatan bagas waras. Amin. Dohno sekara beda caketna dhateng Ardana. Amin. Luar biasa. Sarta Sri Semara Bumi Kakyamong Nini Among para pepunden nggone ingkang padha warga masyarakat nguri-uri. Iya, Mak. Tansah semulura nggone ngayomi warga masyarakat. Amin. Dongane. Iya, dongane iki sing penting kuwi nok, bagas waras, ayem tentrem. Iya. Iki sing ditokke taun niki, sedekah taun niki iso dadi tikel matikel tikel tumpuk matumpa-tumpa. Amin. Ora lokak kepara sang saya kebak. Amin. Para pengusaha usahane tansah ngrembaka, tansah lancar. Iya, Mak. Kaya panjenengane Pak Joko kuwi rak ya pengusaha. Iya. Neng Mburi Kelir ki Mburi Kelir iki lho, Nak. Aku mau weruh ana kolte lawas. Iya. Mbok menawa ora dienggo ki arep tak tembung ngono. Bloko mawon. Lah nek kagungane Pak Joko, weh wis kene lah tak duwitane kok 350.000 ngono ra. Mulai iso nggawa bane tok ngono ra wis. Iya, kolte kuwi to, Mak. Kira iki asine kene iki nggo parkir alat-alat berat kaya to pengedram. Kaya pengegong ngono. Ya alat-alat berat ka penggender kuwi ya alat berat kuwi penggender kuwi. Iya. Ya ora kaya bangsa ekskavator, ya bego lan sak panunggalane iki. Iya. Kagungane Pak Joko. Sarta ora kurang atur panuwun panjenengane Pak Wakil Ketua Komisi C DPRD Provinsi saking fraksi Gerindra panjenenganipun Bapak Nur Subiantoro SIKOM. Matur nuwun, mau wis kepareng nemoni aku ning transit kono no. Oh iya, tak temoni mau. Gek
kapan le arep nyorek tanggale mau ya wis tak DP penjane Pak Nur. Iya, kualik kudune beliau sing DP kowe kok. Weh, nek ora ngono kedisikan. Aneh-aneh iki ora. Uga penjane Pak Bupati Bantul. Iya. Panjenenganipun Bapak Haji Abdul Halim Muslih. Weh, aku akrab nek karo panjenengane. Oh iya to, kanca Facebook. Weh. Aku tahu adol anu nak apa adol pelek mio sing numbas ya Pak Bupati. Kowe iki kok aneh-aneh wae. Ora. Sangka akrabku kok no nyanak-nyanak kowe iki ora senengane ora. Ngono kowe. Iya. Karo iki ya dirawuhi Pak Wakil Bupati Gunung Kidul, nggone dhewe ya ora wong mrene. Ya Pak Joko Parwoto SEMM. Pak Bupati Bantul iki mau sejatine ana acara. Ya ana kewajiban liya. Ning gandeng ngerti nek sing mayang kuwi aku. Ora. Gandeng pirsa nek sing duwe hajat ki warga masyarakat Klenggotan mula terus liyane di anu sikik di pending sikik pokoke dibotke wilayah kene. Weh, matur nuwun. Muga dadi berkah warga masyarakat. Amin. Kuwi utama. Uga saka Kepala Dinas PMK Bantul panjenenganipun Ibu Afif Umahatun SMH. Ya, rawuh. Uga ora kurang-kurang panyarwe lan pambiyantune panjenengan Ibu Yanatun Yunadiana SSI MSI pinangka Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul. Oh iya, matur nuwun. Ki uga termasuk ingkang menyponsori rakyat saka Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan. Iya. Uga Pak Panewu Piyungan panjenenganipun Bapak Dr. Andes Yuli Hernadi Esos, matur nuwun. Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek iki ya minangka donatur. Iya. Lan kabeh wae Mbah Lurah matur sembah nuwun. Uga Kepala KUA Piyungan, Kepala Puskesmas Piyungan matur sembah nuwun sanget. Iya. Aku nek neng Piyungan kene iki kelingan nalika aku dolan ning pasar Piyungan kono kuwi no. Dolan ning kono. Karo sapa? Jaman semono karo suwargine Pak Seno Auri Kalasan kono ya ning pasar Piyungan kono kuwi dolan ning kono. Iya, aku karo sing nyelentem kuwi. Iya. Wes eneng kono mulih-mulih ana iso ana wong penyelentem ki mripate iso pindah nggon githok. Iya. Lah ngopo? Wes pokoke keser-keser ora karu-karuan. Iya matur nuwun. Ayo sing nyelentem kuwi sangka kepengine rakyatan pasar kuwi rak showroom to no. Iya, sangka kepengine foto karo Pajero, foto karo Fortuner ki sendale nganti mencela tekan pertigaan wetan kono kae. Iya. Lah ngopo gegeblak kok. Pak Ipung kuwi. Iya, Pak Ipung. Ki disusul anu sapa? Kang Masmo. Kidul kono. Ya. Dek Alpan. Mas Alpan Janus. Lek gono sehat to, Mas? Sing tak takoke kok ya like ora. Nah, nek dhewe wong aku ki akrab kok. Iya. Iki utangku isih pira ning nggonmu, Mas? Kowe iki kok ora kok ngono to, Mak. Ya, niki eneng anu pamundutan no. Nyuwun dikirimi pepeling dari iklan promosi kados padatan saking Pak Mul. Oh iya, piyaine lenggah kono. Udhe kambing Mara Mulya melayani akekah masak gule tongseng saha nyediani hewan kurban. Nomor HP 0857 4701 0987. Pidalem ing Daraman Sri Martani Piyungan Bantul sampun transfer 100.000 nggih. Pak Mul matur nuwun niki 100 kula anggap nggih DP kek tanggal pinten wayangane kula tenggo. Iya. Matur nuwun. Nyuwun tembang Ciwul Gunung Kidul ingkang nembang Mbak Yanti. Salam kagem Mas Kun, Bu Sri, Makti saha dulur-dulur ingkang wonten grup WA Pandagio Pandemen Dalang Yusuf. Sugeng mirsani via live streaming YouTube. Sampun transfer 200.000 ingkang 100 kagem Masda, ingkang 100 kagem Mbak Yanti. Matur sembah nuwun. Wah, iya.
Mbak Yanti. Jare kathoke suwek ki kowe tuku kathok ya. Heeh. Matur nuwun. Iya. Nawala meneh, Mak. Menika ugi sampun kepareng nderek mangayu bagya merti dusun Kelinggotan nyuwun jenang gula ingkang nyekar adik Chelsea. Oh ya, saha jineman kelambi lurik kalajengake langgam rengu ingkang nyekar adik sapa iki Talita saking Sambel Welut Pak Bibit. Matur nuwun pun paring 200.000 menika. Iya, kagem kesejahteraan kanca-kanca kula sekolah menika. Nggih. Matur nuwun. Selamat malam Mas Yusuf, sugeng dalu, sugeng ngayahi tugas saking M Sumbodo dan Mas Totok Sudar ujian saking Gading sik rikala pinarak sowan dalemipun Mas Dalang ngresaya duta saking pun Bapak Joko Laksono ingkang kagungan damel dalu punika. Nyuwun podhang kuning kula aturaken kagem Dik Totok Sudar ujian SPD. Oh, Pak Totok. Pak Totok ki sing mau nemoni neng transit. Oh iya. Sing piyaine kaya gendone Tawangsari kae no. Oh. Kagem Ibu Hajah Badingah Gunung Kidul. Oh ya, ugi mboten kesupen katur ingkang kagungan kersa pun Bapak Joko Laksono matur nuwun awit paringanipun mugi berkah sedayanipun. Salam sehat sukses katur matur nuwun. Ugi katur Mbak Ayu Suhin. Sugeng makarya matur sembah nuwun saking Pak Sumbodo. Oh ya, ya bintang tamu. Mas Kenyot, kenyit, Mas kenyit, nek kenyit ki nek cilik lah wong iki lemu lho nak. Oh, kenyot kok. Iya, ki nek biasane sono ning Gunung Kidul kono sok saru, ki nek saru tak tugel janggane. Oh, iya, ora kena saru, ora. Kowe nek saru tak kon push up. Iya, Mas kenyit, karo Mbak Desuhin, mergo ngene no. Piye? Ngopo kok sing ngenteni Mbah Waloya Mas Kenyit mergo Mbah Waloya ya nyuwun dongane enggal pinaringana sehat. Iya, iki mau esuk dikabari Mbah Waloya mlebu rumah sakit. Ngopo? Piket. Wah. Ayo lara to penjane Mbah Waloya ki lagi gerah. Dongakno enggal sehat. Oh, aku dadak takon mlebu rumah sakit kok ngopo? Ngobati kesarasan. Iya, matur nuwun. Seperti apa, Mak? Perahu layar. Oh iya, iya. Perahu layar. Monggo katur panjenenganipun Mas Kenyit kalian Budi Suhin diaturi tindak panggung. Ya, ya, ja. Yo kancang dengki sing gembira aleh-aleh Indonesia tara Anggria numpak perahu layar dina minggu mari wisata Joget. La. Kepelek lah. Hop. La. Hop. Anu perahu layar
Teko-teko wis dipiloro. Ngopo piloro kepiye? Ha teko-teko kon joget polahe. Lah yo mongko aku ku nek joget menjiwahi karo tukang kendang. Ha. Kendang ngene ya kudu ngene, kendange ngono ya kudu Ngono kok digathukke ning aku karepmu ngopo? Lah nek ra Emang gatuk. ngene kok cedake aku. mumpung Mbah Walu ya ora melu kesempatan dheke kuwe. Ngene le. Piye, Le? Mbak Cangik kok le, sorry. Ngene Mbak Cangik. Heeh. Iki mu Mbah Waloyo wis pasrah karo aku. Nggih. Pokoknya bojoku Suhin, njaba jero tak pasrahke karo kowe. Nah, ini. Dadi wektu wengi iki musibah membawa berkah. Kok musibah bawa berkah piye to? Kok isa-isane Gue umpama Mbah Waloyo ora loro, aku ora tekan kene yakin. Paling tidak saiki aku becak ning loro kulon Malioboro. Lah sampean ki paling ora ya ndongake Mbah Waloyo. Ndongake sehat. Muga enggal sehat. Jenengan neng kene iki aja malah seneng, kudune malah susah. Duh, Mbah Waloyo malah lara. Ngono kuwi kok malah Batinku ndongake ora kudu tak lairke le. Dadi batinku ya ndongake Mbah Waloyo. Mugi-mugi Mbah Waloyo jati temaing Waloyo, Waloyo nirmala jati. Amin, heeh. Iso pulih sejati uni. Bener. Gek mentas ning panggung neh ora ning kamar rumah sakit. Nggih, leres. Iya. Aku ki ndang Mbah Waloyo nek percaya. Kapan mau? Ning rumah sakit. Kapan mau endang ki Weh, kapan? Wong esuk. aku ki nunggoni Mbah Walu ya ketmu bengi tekan sore kowe ora jedul. Esuk mau aku takon Mbak Suwin nganti lagi ning kamar mandi. Lah, aku ngundang Mbah Waloyo. Ya bener. Mbah Waloyo takon karo perawate. Niki fungsine infus niku napa to, Bu? Ngoten. Niku nggih nambah kesehatan, Mbah, kali nggih nambah stamina. Heeh. Suster iki lunga copotan Mbah Waloyo diombe blok. Kesusu kok. Kesusule pengen mari. Semangat kuwi jane ya apik Ini banget. semangat paling. Iya. Kula nuwun. Ngaturke kula nuwun lek kenyit Desuhin. Heeh. Ngersane warga masyarakat. Nggih, nun sewu ngaturaken nuwun kula nuwun sanipun warga masyarakat wonten ing padusunan Kelenggotan. Nggih. Kelenggotan wonten ing dalem menika adicaranipun menika merti dusun nggih. Nggih. Merti dusun. Wayangan. Alhamdulillah mugi-mugi kanthi panjenengan ngururi budaya Jawa ingkang adiluhung wonten ing tlatah Ngayogyakarta Gusti tansah njambangi. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Kula dongake warga masyarakat Kelenggotan riki ingkang sepuh pinaringan kuat iman panjang yuswa. Amin. Tutuk le momong putra wayah. Amin. Sangsaya kuat nggih ibadah. Putra wayah ora putra wayah. Putra wayah. Cecakno le. Putra wayah. Putra wayah. Ah, ora putra. Lah ya Putra. putra wayah. R. Aku ki bar dites karo Bronjong. Nah, ora kena saru ta aku krungu. Ora. Iki Ora iso saru. Ana momo diwedok aku ora muni aku ya ngono. Ana momo diwedok nyet aku ora arep muni aku ngono. Anggere engko pisan-pisan muni saru toe gulu lho mau. Aku mak teratap ndang opo. Gulu pitik. Mbak Cangik wis ngendika, "Ku nek kenyut saru kon push up." Push up ora masalah, sing penting ana lemeke wae. Ya ora. Lho iki ora saru lho. Tegese lemeke karpet lho. Mosok push up kon ning lemah ra yo. Ngene lho Mas. Sampean tak kon push up ki men jumbuh karo asmamu. Kenyit ki nek cilik. Nek semene ki ora kenyit. Lah, Kenyot. lah. Mula takon push metu up. karo jenengku le. Lah, Elek-elek ngene iki kenyit kuwi merek ndas. oh, ndas apa? Yo tegese kowe tau ning Bangjo to? Heeh. Ning Bangjo kae ra abang do mandek to? Heeh. Nggo motor tulisane KYT kae mereke kenyit. Kayak merek helm. Lah yo Kepanjangannya ora kenyit. Lah, Yo apa? ora. Lah yo wis KYT. Lah yo KYT iki kenyit. Ora. Iki Ngeyel. ngene nyet. Kuwi Merti dusun iki Heeh. pirang padukuan utawa pirang RT iso bayenge kaya ngene. Piro piro? 84 RT. Kleru. Lah piro? 10. 10 RT. Heeh. Kayak iki kumpul dadi siji. Iya. Kabeh saiyek saeko kapten. Alhamdulillah guyub rukun warga masyarakat. Iki terus karo Kelenggotan. mengeti panjenengane Bapak Dukuh ingkang sampun purna tugas. Oh nggih, kalau wingi tanggal 16 Juli 2026. 26. Purna tugas Pak Dukuh asmane Dukuh sapa mau kae? Lah, kok Lali to? Heeh. Lali Lah kok mesti. catet ora? Ning HP kok sik tak. Wong kok Oh, Pak Sadali. Pak Sada. Li pori. Li no pori.
Oh, lah cetane niku. Alah, kowe iki muni ri karo li ya padha wae kok le. Pak sadari. Dedak gayane iki nyetak-nyetakke. Alah ngene-ngene ya bojomu. Ya. Ora enggak aku. Bojo wakil Nek ora marep apa. ngayahe kepiye lho kayak wong gedene kaya ngene iki. Nek Gedhe kae cilik dhewe iki dhewe. kowe ra mancing lho. Kowe ra mancing lho. Kenyek kuwi mau Kok nek kenyek iwake cilik. kena kabeh. Aku ra mancing, aku njolo kok ora. Gede kok cilik. Tegese iki gedhe awakmu ning cilik angen-angenku. Iya. Matur nuwun sanget awake dhewe iso tekan kene. Alhamdulillah. Pak Joko ngaturke panuwun ngersane Pak Joko. Nggih, matur sembah nuwun ngersanipun Pak Joko Laksana. Laksana ingkang sampun kepareng nimbali kula sak kanca sowan wonten ing papan menika. Mugi-mugi pinaringan lancar rezekinipun. Amin Pak Joko. Piyayi iki nek sugih rezeki ketinggal gagah witeksa. Pokoke anggere asmane iki Pak Joko. Joko, Mesti kok sukses sukses. ya. Lah iya. Kuwi mau Ning kok iki Joko iki ora lah nek jenengmu ki Joko sapa? Joko Gemblung. Iya. Kenyet Joko Gemblung. Lah kok Joko miliarder kok iki dadi Joko mengkeret iki kok. Ayo wis terima-terima no. Sungkem kae Pak gurumu lho kae. Niku niki to. Pak Pardi Kucing kae. Pardi kucing ini Pardi kucing niki kucing. mboten usah disebut. Pardi angkringan ngoten to. Oh, Pardi Kucing. Pardi kucing nggih. Babale madu kucing pripun Pak? Desae to. Nah. Nek ora bener sing bener kae iki. Ugi matur nuwun sanget panjenenganipun Bu Endar. Kuwi kanca kula wiwit riyen. Niku kanca sampean to. Walah ya Allah. Mas apa-apa diparingke. Muga-muga panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Lancar rezekine. Amin. Kuat iman, Islam lan ihsan. Kene iki yo tembungmu ki kok ya Dene- apik men to Nyet. Nek waras ya apik ya, Dik. Aku ki ngene le, wong urip ki anane mung ibadah karo ibadah. Ibadah ki ana werna loro. Apa? Siji kuwi jenenge ibadah makdo, sing peloro ibadah muamalah. Makdo ki apa? Makdo ki contone salat. Timang wektu ki makdo. Makdo. Wajib ya to, pakem. Heeh. Muamalah ki selawatan, serokalan, terbangan kuwi muamalah. Iya kecak nglakoni. Eh? Ora. Iki kepiye to pinter kocak kok. Penting wis omong wis rampung. Ra lakoni penting iso ngomong wis entuk rezeki kok. Ki diaturke. Nggih. Ya, lancaran bersih desa. Ya, ya wajib. Enggak. Ya. Diaturke Mas Pak Pardi Kucing ayo Nggih. dipawani. Wiraswara kok. Heeh. Lah kene ra jaglan ora jatahe nyinjen ya to. Engko tak tambahi 50 wis. Olah gayamu. Apaan? Nah, apan ora Iki aku alpan. Wis oleh Tevan lho iki ora sembrono kowe Mbak Cangik. Iki. Pira? Tak buka iki. Saka sapa? Aku nang kene iki ya penggemarku akeh romasamu ora apa iki. Ora saka sapa gayamu lho. Saka Pak Ragil Marsino. Daleme ngendi daleme? Kuwi piyayi Jakarta ning asli lenggahe ning kene ning wilayah Lenggutan kene. Iya. Iki alhamdulillah nomor rekeningmu sik wingi kae to Kang nggih Mas aku ngono. Tak TF 1 juta. Tenane. Iki Alhamdulillah. 1 juta kok nule gur 5 to? Heh? 1 juta kok nule gur 5. Iki rupiah kali dhewe. Dadi nek rupiah iki tambahin 002 ngono jenenge 1 juta rupiah. Lah sing gemblong ki sapa iki? Lah piro to kejane iki? 100.000. Oh ya alhamdulillah disyukuri mah ora bener ora didung kok. Nek Iki- 1 juta ra do nagih ya. Kowe iki ya bener transfer 1 juta. Ning isih diutang 900 kuwi dicicil lagi 100. Lah kok ngerti? Lah yo mau bareng transfer aku kok. Oh Pak Ragil Marsino iki. Ah, ah. Oh ya alhamdulillah. Berarti kowe engko nambahi 100 ya. Ora sudi. Iso golek dhewe kok kowe iki. Mangga. Apaan? Apaan ora alpan? Ya. Apaan iku nek neng kene ora wani ndremis to. Heeh. Nek melu aku ngono njaluk tambah 100. Wis padha wingi ki ya ngono. Ngono. Heeh. Alah ya ora Dadi katsek. Dadi kewajiban baku. Mbak Sange, Dalem. apa sampean ki ora iso golek tukang sentem sing nom to? Lah yo
Malah HP kuwi. Lah wis metik ngono kok dijak. Metik kuwi tanpa gigi dadi rasa. Sapa? Kuwi ipong iya. Ora sembrono nanti antel. Lah aku iso tekan kene iki ya mergo panjenengane kok. Panjenengane Pak Ipong gitu. Pak Ipong kuwi. Walah ya sorry Mas. Sorry Mas. Kuwi nek arep piye kene wis akrab kok kowe. Blangkone HP kuwi. Heeh. Kirek nguyuh. Kirek kok kirek nguyuh? Lah sono seni iki lak jeneng kirek nguyuh to. Sintringan ora kok kirek. Oh iya ding. Mangga. Iya. Ayo bersih desa muri Nenggonku dapuk pira swara ora gelem. lah Mahal. kon ngopo dek Ngempul ngono seneng yo pol. keblungan ping pira sokan Wah ora ming keblungan gonge kadang-kadang disiki kok. Dimurai kadang-kadang ping pindho. Blane sing ngegongi pengawale. Lah terus tak gongi sik le. Lah iku pengawalku. Ore ada suker sakit yo gongke iya tumandang karya menika sampun diaturke ya ben jumbuh karo swasana lek kenyit Piye Mbak. ya anu merti dusun ya gendinge ya kudu ditokke bersih desa. Oh cocok. Ayo bersih desa murih ado syukur sakit kuwi ayo kuwi tujuane ngejak sakiwa tengene supaya melu bersih desa murih ado syukur sakit. Nah, Gusti kuwi seneng karo barang sing resik. Bener. Mula arep turu kowe kudu resik supaya ngipine men apik ya. Nggih, leres. Ngono kuwi pitutur kang becik ya. Ki anu lek anu wonten ingkang badhe putra daerah mriki. Nggih. Badhe anu Dono Swara. Oh nggih. Asmanipun? Adik Chelsea kalian sinten adik Talita. Nggih, adik Chelsea kali adik Talita. Monggo dicepati Upin dan Ipin inilah dia kembar seiras itu biasa. Iyo. Upin dan Ipin tadi senangnya siapa jua. Upin dan Ipin inilah dia Kembar seiras itu biasa. Upin dan Ipin dalam mesinnya tadi senangnya siapa jua. Upin dan Ipin selamanya. Jan, Karang isih. rambute
Isih bocah-bocah ya sepote lagu anak-anak ngene iki. Cilik-cilikane bojoku biyen yo ngene iki. Heeh. Iya, heeh. Sugeng dalu. Heeh. Yes, Sugeng dalu Bapak. Nggih. Kene-kene ta. Sing Salaman sing. asmane sinten? Cek Chelsea. Oh niki Dik Chelsea, nika Mbak Talita. Niki ora Dik. Niki sik mboten nganggo kabel. Nggih. Nek tekoni aja ngaku no asmane sinten pun mari ngono. Kuwi penyakit. Heeh. Jiat. Kayak putuku. Chelsea. Alah cantiknya. Rambutnya iki lho. Nah iya. Asli nek niku. Heeh. Nggo namo asli nek ora. rambut kula niki tak pasangan iki. Alah. Benten nek Rambut niku ora dari asli. telu. Kowe kuwi ora wangun nek kowe kaya jaran kok malah kuwi kok. Asmane sinten, Nduk Cahayu? Palita. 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 Nggih. Niki- Sekolah SMP Negeri 1 Piungan. Kelas pinten? Ndi? terus Wedang ronde rasane kecut gek piye le bokong gedhe kepentut-pentut ngono anakku nyanyi. mergo bapakne sing marahi. Kok bapakne iki ya padha dene kok ora. Ya nyanyi no. Ayo Manone Tembang nggih. Nganggo bawa no ya. Ya dibawani no coba. Mbah Kenyet aja ganggu Mbah Kenyet. Ora, aku ora ganggu. Anu aku nek ngene iki wis didoani ngene iki diruqyah ngono aku ora ganggu kok. Rada maju. Heeh. Nggih, kene-kene. Nah. Mangga, Mbak. Ya. Kirang dhuwur. Kegarane semanten, Dik. Heeh. Sing ninting ki ora bener kok. Anu Mbak Suwin mau rak muni kurang dhuwur to. Gampang ya nek dijunjung nek kurang. Nah, yo no. Yo kembang. Suarane. Oh, lah suarane to tak kira kurang dhuwur. Kan tak junjung. Tepuk tangan, tepuk tangan. Tutu. Ah ya. Bapakne sesuk nganggur oleh duit. Lah ngandalke anak wedok oleh golek duit. Terus mengangkling-angkling nang omah. Ning iki wis iso mandiri lho lek Kenyet. Iso apa? Heeh. Nek ora kaya jenengan, nek jenengan rek nganggo Suritina ning Pasewak. Busana maneh kok Karno. Nek gendere apik ngene iki ora nggo kok ngono le. Lah tunggaku gendere iki sempyo nemro. Ah. Aku ya bingung ya to. Sakek telake londrat kuwi. Iya. Suritina ning Pasewak. Lah cek kowe ya nganggo. Kanggo gawe lagu nek aku. Oh, tak kira kowe ya download padha aku terus. Nyet, mesake bocahe lho, Nyet. Heeh. Oh iya ya nak. Ya, nak. Nananina. Luput pisan kena pisan Yen ka yen gampang luwe gampang Percaya ra. Luar biasa Casmi. yen angel yen angel Dicengkono. angel langkung pan kena tan kena Ya cengkoki ngene iki. numbas arta Nyuwun keplok. Nggih, apa yang meriah tepuk tangan.
Matur nuwun. Nah. Kene umpama gelem saged karo panjenengane Pak Joko, wis yakin mulih tuku pedet. Kandhane kok. Lah kok iso? Lah tuku pedet ke sing ngopeni Ayah Sabda. Ora urung ya bapakne ra gelem ngarit. Ora urung ya gek gol ning pasar wage entek ya ta. Lah bapakne wae pemburusan kok. Iya. Utot sakil matrakil ngemut sikil sapa nok le Mbak Uwa sing latih Mbak Uwa Pak Sabdo Sabdo mandi apa Sabdo nemai Apa Sabdo Tomo apa Sabdo Tomo apa Sabdo luntur Sabdo Wala ayo Dek Chelsea. Chelsea. Potensi apik iki. Iki latihan pirang tahun bocah iki. Iki biyen ketek kapan, Nduk? Nah, mulai latihan, Nduk? Mboten. Oh, mboten? Mboten. Kapan nih latihan? 2 minggu. Nah lah, ya ampun. Aku biyen jaman TK aku ki urung diwarai kaya ngono kuwi. Oh, lampian TK nembang ora kono beda meneh. Bocah saiki kok wis budaya banget. Aku biyen latihan ora ngono kok. Lah sampean ki biyen kon nembang lagu wajib ora iso kok. Bocah cilik-cilik jejer mari-mari sandangane resik tuh mindake becik. Heeh. Lah ngono kuwi pol. Lah iki wis iso nyinjet. Iso apik. bawa. Lah iya. Sing saiki lho. Sing ngajari rak yo Mbak Wo. Nggih, matur sembah. Iki Mbak iki. Mbak Yune. Iki yo iso bawa ngono. Iso nembang. Iki iso nembang. Oh iya. Nih, caket Mbah Nyet kene ya nak ya. Rek maneh dawane sakmene iki lho Nyet, nek duwe anak iki rambuté anakmu iki bingung ngene iki lho. Lah iya. Weh anakku tak tau tak ing omah mangani tandurane tanggane kok. Lah kedut Heeh, nembang napa Mbak Talita? Sineman klambi lurik Klambi lurik. gambar ngu. Oh. Wah, klambi lurik Klambi lurik.
langgam mereng. Langgam. Wah, apik tenan. Digambangi ayah, gambangi ayah. Wah, Gampangane Makos Wargi Mbah Mario. Iya sampe ngene iki. heeh. Ayo ayah, monggo Mbak Talita. Wah, iki luar biasa. Iki kudune selingguh ngene iki ditandani kaya mbak-mbake ngene iki kok. Lah iya. Urung betah kok ya. Nana. Pantas luwes polatane dasare mas kuning nemu kiring sripat sripit lembeane Aluse padha ibu. Nah, aku nek duwe anak wedok ngene iki nu senengku banget yakin. Iya. Anakmu iso kaya ngene iki ora nyet. Yo tergantung nek anggere iki bibite iki aku karo kowe ya iso. Iya. Ayo tangan kelakone. Ning iso lho awake dhewe anak-anak ora duwe ndas. Lah kok Memperjelek keturunan ya. Bapake kowe ya kaya ngono. Monggo ditelaske. Mbak Canggih, nggih. tadi jeneng Waranggana kuwi ndek karakter dhewe. Lah iya bener. Nah, upamane aku sing diajari 5 tahun rong karo iso nyantel ngene. Bocah iki nek saking polose nembange. Lah ya ora apa-apa wong jenenge Jawa iki ra ya kudu ganggu. Lah kok Mbak Anu Suhin bareng karo madeg kok si anu sapa ding kending ngadeg keken ayo nembang. Nggih, sekejap. Nggih. Sekejap kami sol benak-benekke. Kuwi nek mbiyen saiki ya wis ora kok. Nek bareng Mbak Suhin medeni meneh. Ngopo? Kepiye? Mergo Mbak Suhin majeng nggih. Ya tembange rengu nggih. Ya. Ayo ayah. Ya. Ya nak terus kena ya. Sajake katon rengu onteng
Gongke, Mbak. Kono kang pas kelekan kamu Iya, lo. Matur nuwun sanget. Talenta. Terus le sinau budaya Jawa ya, Nduk ya. Nggih. Semangat pokoknya dibimbing semangat. ayah. Pokoke sesuk dadi waranggono sing sukses, sing kondang ya nok. Disalami riyen menika mbak-mbak ibu-ibu waranggono wiwit saking mriki dumugi mrika. Dijaluki berkahin, no. Dijaluki donga pangestu. Mbak Yuki jaluki donga pangestune. Iya. Salim, heeh. Syukur karo nembung sangu. Nggih. Iya. Cara-caraanmu iki kaya ngono kuwi. Lah yo biasane nek salaman kan karo njaluk sangu. Apa anakmu? Nek anakku tak ajari ora njaluk sangu Lah kok yo. ngapa? Sekolah yo sekolah, ngono mangkat sekolah ora apalan. Sekolah salaman kok karo njaluk sangu aku ngono. Lah kuwi kewajibanmu saiki. Kewajiban wong tuwa ki nyangoni Ngono kuwi. menafkahi. Bocah ki men ratuman rasah disangoni. Lah kon golek dhewe apa piye? Lah ya ora disangoni, dhuwit ning sangoni kepinteran. Ah, monggo wong tuane bodho. Lah iya, menganu nggih dung. Iya, iki tembange diaturke wah. Matur nuwun iki Dik Chelsea karo Mbak Talita. Heeh. Nggih. Diaturke sing mau pamundutan saka Pak Mul. Nggih. Pepeling mau. Iya. Sindene ya melu ngadeg lek kenyit. Yo. Tak urutke saka sing cerak dalang iki. Iya. Diuruti napa ngelu? Mbah Waloyo kowe ngelu ora diurutke kok. Oh gitu. Gitu sih giliran lho. Gilir ngono lho. Nah, digilir Iya. 1, 2, 3, 4. Siji bapak siji. Ya Mbak, ngadeg Mbak. Ya no, ngene no. Klambine iki kaya legi banget ya Nyit ya. Heeh, ora usah mancing. Lah ngapa? Lah nek legi ini aku ya tak mut. Wah. Kowe Yo, kok. terus permen ngono lho. Ora ngono. Ya ngene no, tak sumurno. Iya. Iki. Di anu miken di. Nyanyi. Heeh. Ngene piye? Ayo Nduk dikenalke Nduk. 12. Asline sapa, namane ngendi? Ate kaya tanggane Pak Ipong to iki. Ngawur. Sugeng dalu nak. Wilujeng dalu. Oh, nggih. Sik tak salim. Emang kok Oh iya, mriki? salim Pak Dalang. Wah, Salim, jan. Mas Dalang. Sehat selalu. Masda ini semangat bukan selalu. Pakda tapi Masda. Nggih, heeh. Nah, aku ya Pakda to. Pak Jamu Negeri. Iya, Pakda kowe, Pak. Yuti. Putih. Nah, Sugeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Mas Dalang. Rada rene kejangan awake lek kenyit. Oh iya. Rumah saku wis Berarti siji kok kon kebabake kamera. Oh, aku ya gumun tak. Awak kok 5 kilan. Iki ki ora 5 kilan. Lah. 5 meter kok ya. Iya, kenalan karo warga kene. Asmane sapa? Daleme Derek pundi? tepang Bapak Ibu warga masyarakat pundi niki? Klenggotan. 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 Pundi? Sri Mulya Sri Piyungan. Mulya Piyungan. Bantul. Projo Taman Sari. Projo Taman Sari. Heeh. Nggih. Nggih. Kompliti. Kek sapa asmamu? Asmane sinten? Kula Ainun. Ainun. Ainun apa Ainin? Ainun. Ainun. Ainun ki tidak sadaratun. Kayak basa Arab. Lah yo Ainun kan tidak sadaratun. Heeh. Nggih. Omahmu ngendi? Kula Tepus. Kuliah nang ndi saiki? Teng Parangtritis. Ya. Oh, alah. Jalan Parangtritis. Larang ngono. Oh, kuliahmu ning Parangtritis ana. Cedak Parangtritis. Aku Oh, mau larang printing ngono lho. Monggo aku ki domisili nang kono suwe ya. Kok ora ketemu iki ora. Lah aku ora tau bakul kembang kok dadi ya ora tau ketemu aku. Lah Aku rono iya. ku nek Selasa Kliwon Jumat Kliwon kok ya. Lah ngopo? Siaroh. Apa kono kene? Lho ning sebelah blu. Aku ki biasa ning rono. Lembang Nun. Heeh. Nggih. Kowe kok lemes iki ngapa? Ngantuk, Mas. Waduh. Nyambut gawe iki sing profesional, ngantuk dikaya ngopo iki kudu sing Nggih. semangat. Anu berarti nek lemes kon push up. Heeh. Oke sehat. Aja.
Lah jare aku kon push up ana wong wedok push up kudu enten lambarane. Ora. Ora kek omake tepus. Mbah dilambari mbah dipun kersa mboten. Aja kacare elek nah. Ayo. Nduk Cahayu. Daleme tepus. Nggih, Bu. Tepuse pundi? Tepuse Purwodadi. Iyalah sik kidul kono kae. Lah nggih. Bisa talah. Terngane wong tepus ki asu-asu. Ayo. Heh? Ayo. Lah saking mantepe wong tepus asu-asu. Nek kono ki muni Y dadi Z. Gek ijek sekolah apa wis ora nduk? Tandane Tesih sekolah. Kelas piro? kuliah. Kelas piro ya nek kuliah? Kuliah ora nganggo Kuliah. kelas-kelasan. Ora nggo kelas-kelasan. Mlebu semester 1 iki, semester 1 iki wong Cek sing anyar Jabang kene. basi, aku biyen dolan ning omahe kono diusang-usange foto rokok. Foto rokok ki apa? Foto rokok ki kembang turi. Foto rokok sajeng-ajenge neh. Kelintang-kelintang rukun Islam. Yo. Rukun Islam. Luar biasa ini. Kang 5 Kang 5 puniki. Sah tepus kok suarane api. Lah, Sepole. Sepole. Lah mam beser. Yo alah, besere bomplok senengane bocah ke. Oh lah marahi suarane apik. ayo kuwi sing marake apik. Katindakno mring para sasama. Ya. Katindakna mring para sasama. Aja padha ngebleng. Lagi man dilem Ngebleng. ya aku. Eh? Lagi man dilem ya. Piye lagi be dilem. Iki mau ki diprank karo Mbak Sange. Lah Mbak Sange le ninting ya ngono iki melu. Aku ninding. Aja blosokno ta. Sing blosokno ki ya sapa? Ora kowe ora tak blosokke ning tak jak blosok kowe nak. Ya makape aja padha. Aja padha. Anek semua diblosokke pawone sepiro kok ya. Kowe tak plotrokke lho lek kenyit. Inyet jare nyot. Iki aja nyetak-nyetakke to wis to. Nek aku karo lek kenyit ya wis akrab. Harus biasa. Nek kon lagi ketemu iki Nek kowe toh. mbelok aku kenyot iso tak kenyot tenan kowe. Pengen apa piye? agi wae tak weling lho mau. Ngedan lho, tak Lah jare kenyot jenengku ya to. bungkem lho ngene. Nah. Kula pahit kok. Ketok itu ketok. Nek badi aku kelingan dia. Karo bronjong. Aja padha. Aja padha Ditinggalke. ditinggalke. Kabutan gelungan kaya dadi anu rada ngene. Lah ya ora apa. Yo mang sanggake to yo. Tak sanggane saka mburi no. Nah kowe nembang omen. Aku kesel ya ben. Nek ra ngene ya ora nyambut gawe kok. Ya ampun Mas. Mbok gocahe dadi bentuke beda lho. Heh. Bentuke mleyot kok ya kowe kira. Mosok aku Ya. nyunggo liyane. Rukun 5 punik, rukun Islam puniku. Ya. Rukun Islam Niku. niku. Apik sing kowe. Ya cengkok tepus niki. Nah, Iki iya. arep minggu ning Banyuwangi kurang sithik iki mau. Ning ya apik malan kolaborasi kok ya ta. Iya. Ora apa-apa. Sahadate. Nah aku maklum. Sahadate. Kang Angka. Nah, Iki lho Ora. Ciko. Siji. Siji. Aku nek duwe pengenter kok ngene iki aku wis ora nggo HP kok yakin. Kang Angka loro salat. Kang angka loro salat Dene kangka. dening kang
Ramadan. Oh, wis ditintingi Pak Guru cethane kaya ngono. Iki Pak Guru. Dene kanca nggo ape tang-ting. Ya kowe kok kowe. Ramadan nindakno poso. Ya. Ramadan nindakno poso. Papat zakat ping 5 ibadah haji rukune Islam sampurna. Sing ngembangmu rak karek ngurutke ya to? Iya. Jidat, rolat, luso, patkat, moji. Heeh. Jidat ki ping 1 maca Syahadat. syahadat. Rolat ki ping 2 salat. Luso ping 3 poso. Patkat sing 4 zakat, moji sing 5 ngibadah haji. Wis nglakoni ki nyet. Bisa. Kok aranggo munggah kaji wedhuse wae ra dikombor. Polare wentek tok konsumsi dhewe. Nah aku kaya Pak Joko kena ping 3 paling tidak ya. Ya Mas. Are. Ya aku takon ele. Yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Yo. Sampun basange pepeling Nggih. sampun dalem aturaken kalian Dik sapa mono jenengmu? Ainun. Ainin. Oh weh Ainin. Heeh. Iki Ainun ki jenenge nggon KTP Ainun Elizabeth Suginem. Iki Aja kok isu ginem. Halah mbok kek martilah ngono sisan ngopo. Ya apik suginem iki. Lah apa Ainun Elizabeth anu Yatirah ngono apa? Yo Ya, ya ngarepe niku pun apik, mrene kok ngono. Engko nek Yatira nyinggung kali Mas Ipung lho. Malah dhek seneng. Niku terus anggere sebutan urut gragap. tukang slenteme gampang tersinggungan lho kae to. Men, kae nek tersinggung terus ngentut separan-paran. Iya, wis gak linggih Ainun. Iya. Ki mau pepeling sampun sah nggih Pak Mul. Nggih. Gusti Sampun. Allah mboten mutangaken kawula mboten kepotangan. Leres. Sasi nampurna mboten dados punagi. Nggih. Pak Cange. Nggih. Podang kuning wonten ingkang ngersakaken. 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 Ora ngersakaken, ngersakaken. Ngersakaken. Mbak Niken tak sepoti pelek Iya. barang Mas, pelek barang. Aman dan bahagia keluarga berencana hidup jaya PKK. Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera, jangan PKK. Hayatilah dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Iya. Yuk. Tata laksana kita ini rumah tangga. Tangan ini kabeh. Didiklah putra berpribadi bangsa, terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana
PKK. PKK. Iki salame Keluarga enek. Salame enek. Nggih. Apa kabar PKK? PKK ku, PKK mu, PKK kita semua. Oh gitu. Baleni. Mah, wis wae. Iki tembang ning Mengku Pralampita. Iki keluarga berencana. Keluarga berencana. Nek duwe anak kuwi sing apik kalih dosa. Kalih kok ora nggo dosa. Dua anak cukup. Dua anak cukup. Monggo klenyet iki bacot 5. Kalih dosa kalih mawon supados mboten rekoso ngono lho. Ah. Ya. Ngaten. Heeh. Selamat malam Mbak nih kan. Selamat malam. Salaman sik. Halo, sehat nggih? Alhamdulillah. Aku rajak salaman ya ora apa. Ojo salaman karo kae Mbak nih kan. Selamat malam, Mas Kenyut. Kok tetak nganggo ngono to nyeneng kok dijilat lho. Nek karo bocah iku kudu kaya kirik jilat barang Bocah nopo aku. Nek karo bocah iki disayang kudu tangan. Lah apa? Wae lagu ning polsek. Ngapur kena bapak babin kanthi Mas Pak Kapolsek rawuh. Selamat malam. Warga masyarakat dongakno Mbak. Coba Dongamu ora ampuh. ayo. Ampung dongane wong suci ya. Ayo. Ojo kaya ngono to. Suci yo nggo napa? Nggih. Suci dalam debu. Ora Derek ndedonga kagem sedaya warga masyarakat jenggotan. Klenggotan. Kelenggotan. Piyayi kene iki Kamu ora lah ngomong jenggot. takon jenenge jenggotan ora tekan nganggon iki mau. Malah aku maca gapura mau iki karo merem-merem dadi ngerti ku jenggotan. Duwe jenggot wae do dicukur kono. Glot Klenggotan. aku iki. Kelenggotan. Nggih, kagem sedaya warga masyarakat kelenggotan. Dan bangkel. Dan bangkel. Nyawiji iki memang. Oh, Iya. kalih padukuhan. Oh, nggih. Kok mboten dhewe-dhewe wayangane? Lah yo. Wah, lah, Sisan kesenengan rakate dadi siji. Ngaten. Nek dhewe-dhewe kesenengan dalange ngono. Mosok seminggu wayangan ping 7. Mesake sing rewang no. Wae nek sing rewange ya mesake Pak Joko. Sembrono. Nggih. Nggih, mugi sedaya warga masyarakat pinaringan sehat. Amin. Pinarengan Pinaringan. Sik ditoto. Lambene rasah kami sosolen ditoto sik. Lah piye dhek mingkem dadak nganggo ngono kok. Iki kaya bojoku wingi. Tak Ngapa? behel ngene iki to. Ah. Arep ning alasmu tawa-tawa tanggane nganggo kacan kinara. Kinara nganggo, kinara. bojomu behele nganggo apa? Heh? Nganggo apa? Bintret. Ayo. Beda kok beda karo dek nikah Iki niki. beda to. Bintrat gek diceki batako. Pinaringan Mugi kaparingan nggih, sehat. panjang yuswa kathah rezeki. Nggih. Amin. Amin. Nggih. Minjang tahun ngajeng nanggap Mas Yusuf malih. Amin. Insyaallah ya heeh Nek amin. do isik Sik Apa? apa? ya nek do isik ngono lho isik wayangan ngono lho. Lah ya isik. Lah ya ora sesuk ganti profesi dadi tukang becak. Nek ya ora. Ora kowe. Oh lah lah ngono. Niki wonten dawuh. Podya iki. Podya. Podang kuning Nggih. ingkang ngersake. Menika saking Pak Sumbedo dari Mister Sumbedo. Pak Sumbodo piyayine ingkang pundi Jong? Niku saking Gading, Gunung Kidul. Gading. Oh mirsani lumantar live streaming. Aku kuwi Sumbodo tanggoku kuwi. Nyanak-nyanak. Tenan. Pak nek diutang. Ora le diutang. Sumbodo tanggoku kuwi bojone Ngatiem. Oh, Kuwi ada. jenenge ya Sumbodo sok kulino njaluk lagu-lagu ngono Oh, kuwi. nang udu iki. Kudu kuwi to beda. Iki ora kenal. Nek kuwi ora nggo katresnan ya to. Lah saiki rak rek maneh ireng ning nggonamu kan ora ireng. Bae campur ya kae. Nanone no bawane, Mbak. Nadyan wujud temong peksi Nah, wis ora ngono kuwi. Lah wis didhisiki kene. Wong anggere iso tak tekoki gelang 20 gram ngono engko. Tenan lho Oh, iki. tenan. Dite sapa? Sing kok iso kaya Dite sapa? Ora nek to dhuwit saka ngendi? Heeh. Anu becak wis nganti 20 gram lah. duit ning ngene kowe wingi kae lho tak balekke neh ngono lho tegese. Utang to. Ayo. Coba cengkoke nok men ditirokke Mbak Yu musuhin ya, Cek. Nadyan wujud temong peksi. Wah, kurang sip kuwi. Ah padune ora kuat. Coba baleni kowe mono. Adoh to. Anu, kurang ombo niku. Nah, dadi nek kudu ambo. artikulasine sing cetone oh ya ah.
yo ngono kaya Kayak resepe niku ombone sak mik ngeten iki. Nah, coba nak diwarai nak Mbak. Aku wis tuwa ora iso mangap. Lah kudune wis tuwa ki malah gampang. Lemune sapa? Gampang lho. Lah iya. Iki ki perkara mangap lho. Lah yo aku ngandake nembang. Nadyan. Ojo. Nah, temong abaksi. nah, awu. Agawe monggo Mbak Niken. Agawe talining aku nek di pesinden ngene mantel sak nyangan tak bayar 3 juta kok. Lah kok aku ora mbok jak to, Mas? Kok aku ora tau mbok Lah jak. engko dikira aku kumawani karo adikku lanang Yusuf ya. Ora. Nek nggon jenengane ora apa-apa. Engko aku ora apa-apa. Jenengane padha-padha mitrane Pak Pardi, aku ki ponakane Pak Pardi. Oh sampean iki ponakane Pak Pardi. Ponakane. Wah. Pak Deku kae. Iki ngarep jak-jaken. Oleh to iki? Oleh. Deal iki ya. Heeh. Ning ra kena batalke. Ora. Ora, Oke, aku siap. ki sapa-sapa nganggo, Mas. Arep mbok jak nang ndi? Sapa-sapa Lho nganggo. biasa sapa pasar to. Tunggu aku ya bakal wedhus kok. Ora ngono. Ora ya kon Kejak Lah aku niken. ngopo? Bakal wedhus kok aku mbok jak nggo ngopo? gawani dadung no. Halo. Halos manis nengsem Diat sing garwan ingsun kene caket marang pun Kakang kene Yayi. wonten dawuh Kang Mas. Iki ngopo to? Nganti kaya rupamu ki bagus-bagus kok. Cemburu. Ngelingono mau ki. Aku ki mbok pasrahke lho. Ah, Pasrahke dipasrahi. saka Mbak Waluya lho. Dipasai kon ngopeni ngono to. Coba jerone ki. Lah ya pilih iki kacek 100. Kacek 100. Nek kuwi ki ragate ki akeh ya nyit. Nek upamane nyedaki ini kan ki ragate akeh. Apa aku biyen kurang akeh sing ngragati kowe alismu aku adol pitik. Idepmu sing numengeng tawang kowe aku adol sempe. Gensumu ki aku adol pejet. Terus Ono rai kok kaya kanjang. Sesuk nek karo Dibandingke aku karo kowe ta nang Mbak nek karo Waluya. aku jenengan adol ginjal. Aja. Mbak komplit sisana aja ming ginjel, gek komplit biang didol kabeh. Wasa minggan kula goleki si podang jenar Ibu bunga hinga iba bunga hinga tiku Wah, Jan, aku dadi tuman melu Dik Yusuf iki. Tuman iki ya sesuk wis arep jane. Sesuk tetep ngejakne to, Le? Hah? Ngejak to. Iki aku ndongake Mbah Waloyo gemen mari ning tetep ngejak to. Sesuk tak jak. Ya kan toto gamelan. Tak jak nyetak bataku. Oke. Heeh. Nyanding bisa dadi Wis sesuk sinau kuwi. Aku ora golek liya nek kowe iso ngono kuwi lho suaramu jebret-jebret. Lah aku golek sing luwih apik. Aku biyen dek umurku padha nikene suaraku ya apik. ya apik ngono kuwi. Saiki rusak ra kahanan. nek busuhin iki bawa kae mau lho. Alus manis tur merah. Kae mau rak donge nek Asmarandana iki tiboke. Nek busuhin biyen iki alus manis tur merah ati. Kae mau rak nang semake. Busuhin tibone i dadine i. Nah, Ketek medeni.
iso. Ayo. Gak tiba momen diwedok meneh mah aku. Niki digarap pripun? Lah ya jenengan penake digarap piye kok? Nah. Kula digarap. Monggo Mas Kendang ajeng garap dek niken pripun. Kuwi pira? Digawe ongkek ria. Oh, Ana sing Dangdut garap. nganggo kendang batang. Oh iya. ya Mas Roni. Ya. Ayo ya. Ansor laras. Iya. Soy. Paijo paijan ora kerja ora jajan. Sawan neng omah wis seragasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mungkin miterangkanku ngalih ora krasa esok awan nganti Sarawing
Matur nuwun Mbak Niken. Nggih. Nggih. Ki nyo Mbak digawa sawerane. Nah, wes alhamdulillah. Saka pusat iya. Terima kasih Terserah Bapak rezeki. Yusuf. Bapak. Anggepmu Disyukuri ya to. Iki mau kan gawa iki tegese le masrake piye mondok? Saka Dicetake, pusat. saka pusat Gur kon gawa lho. Gawa to iki. tak atur tangehke ora. Oh, Ora ngoten. Niki sok ngleboni kas sinden Oh, Mas Yusuf ngono niki. kuwi. Sak ngleboni. Ngleboni Nggih, kas. Berarti aku sesuk ngleboni kasinden ya oleh to. Oleh. Oleh. Ora. Ora. Nganti kok dhuwitmu ki turah. Apa dikas dhewe wae mbokmu. Nah, ya. Nggih, mangga. Mbak Yanti dikersake kok mau. Oh iya. Oh, iya, Mbak Ya men Yanti. digawa kono, heeh. Karo Mbak Simbir. Oh iya. Ayo berdua Mbak, katanya berdua. Sepatu apa, Mak? Iya nang lima ta aku kelingan aku pokok. Iya no tanggo are. Yo Ya tulisan apa? Ondo ayo enak. Kaya eling aku. Apa kapote ketamang asmara. Upo kae hati wewe kabiye. Kaya elingake nganti kakak terima. Ayo putih ditol Sabatan kata luntur. Saya merhati aku kowe dadi Antar nuwun. Ya, iki tak bayar di muka sik. Aku. Heeh. Ya kene. Jare dibayar di muka. Mau ndak kualat wong jenengan ki tuwa kok. Ya aja di muka berarti. Lah ndi? Nang ngendi? Ya liyane. Ah, Kene lho. Kok rumah saku Mbak Sange kok Apa lumayan ngarep to. nyawar kok ndedak goleki nom. ora kok perkara lomo lek kenyit. Lah kepiye? Iki mau saka pusat memang wis ditransfer 200. Oh. Nah, sing 100 nggo aku, sing 100 nggo Mak telu. Mak Yanti. Oh, tak kira sing 100 sah telu. Ora. Tanggung jawab katok pun mboten usah berharap. Ora. Rene ya. Lah iki lho masak ya nglangkahi kok kono. Iku ndak. Lah iki seneng banget Halusinasi Tak ya. langkahi ya, pun. Tak langkahi ya. Nah, no kuwi. Atur nuwun. Lah iki rega pira iki sijine kaya ngene. Aja dicepling to. Ki tanggung jawab katokku wingi. Heeh. Lah, tane ya katokan barang to. Lah kepripun? Ya tekse iki Mas komplit ngono lho. apamu no? Jane mau kan meh Niki lho, cincinmu iki mau. Mboten niki sik Terus loro. ning iki mau arep digondol. Kene nok tawarai. Pripun? Anu maranggono ki aja dermis. Lah, Aja moto duwiten kok ndak dikira tek ning ku bintang tamune kenyet ku seniman moto duwiten. Lagi terus? Nun sewu Mbah niki jenengan asta mawon nggih. Nggih monggo gek mang jangkepi 200 nggih. Kene, engko dek bablesnya nak. Nya, engko dek diapusi klenyet. Nah, iki ana apa ta, Fi? enek kinjenge. Oh alah. Oh iya, Eh, Aja men. Kira-kira Aja digusah. Kinjeng ki pralampita. Apa? Kowe celaki leluhur. ya ora apa-apa to. Tapi leluhur apik kok. Ora krasa ya aku. Oh, lah kowe ngono. Nah, karo iki Mbak Simbir iki warga Putat.
Menika Pak Joko menika Nggih. ge warga Putat Pak Joko. Pak Joko kira asline daleme Putat kono. Oh nggih ta? Tangga. Matur karo Bu Endah. Sing saka Putat sinten ta wau nggih naminipun? Ya. Bu Nggih, Pak. Endar. Nggih, Bu Endar, Pak Joko. Kula Via saking Putat. Nggih, ngoten mawon matur nuwun. Lah terus karepmu arep ngopo? Lah nggih umume kek pripun ngoten nggih. Dumeh padha-padha Nggih boten Putat. napa-napa boten meksa. Dumeh padha-padha Putat. Lah nggih lah maksudnya iki Ora meksa Nggih. ning bengok. Didongake Pak Nggih, Joko. nggih. Didongake cara anu parian. Umpama nandur tela oh nandur telo. nang isor bayem. Ning isor bayem. Muga Pak Joko ayom-ayem tata titi tentrem. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ya Rompir. Nandur telo. Aja melu telo. Ya, Nek wong wedok kudu telo, sing Napa? telo ki wong lanang. Ngomong kok ngeyel. Men. Oh pilihane dhewe-dhewe ya. Wong nggone dhewe-dhewe. Apa parianmu apa? Parianmu apa coba yo? Nggih. Nandur telo. Heeh. Karo pari. Nah, apik kuwi no. Men pepak. Heeh, men pepak. Mugi Pak Joko. Joko Heeh. lancar rezeki. Amin Allahumma. Allahumma amin. Apik Yanti. Yanti. Ayo ora melu telo lho, liyane telo. Misale anu goreng koro ngono dadi kabeh. Menek klopo. Nah, apik kuwi. Ning nganding sumur. Nah, ngono kuwi lho nek jegur hati-hati. Nek Ora kandung yo. sumur. Mugi Pak Joko Heeh. panjang umur. Amin Allahumma amin. Saiki bojoku ya. Nek ora iso sudah 70. Lah namung parian mereka ya. Aja Ora telo kena lho, Bu. telo. Ora kena telo. Ora telo. Ora kena telo. Mau wis nandur-nandur saiki. Saiki sing apa? liyane nandur. Tumbas genti, Bu. Tumbas. Mangan, Bu. Apa Mangan. mangan? Mangan, Bu. Mangan sego. Wis kulino dina seget tiba. Lawuhe tahu. Tahu. Tegese Empuk. Enak. Enak. iki kon parian ndongake Pak Joko. Umpama mangan sego Mangan sego. Lawe tahu. dicampur uyah. Dicampur ya. Muga Pak Joko. Suaraku dadi mletho ta. Heeh, nirana aku dadi niku. Mangan sego Mangan sego. dicampur uyah. Dicampur ya asin non. Lah yo sing tak parian. Nek ora uyah yo dicampur Campur uyah. uyah. Muga Pak Joko Ke Pak Joko. kuat ngibadah. Allahumma amin. Ora kena turu golek ukara dhewe yo. Yo, iki. Kayak iki selarep Diwul Gunung Kidul. Yo gelis yo. Iki dadi aku. Heeh, jatahmu kok. Mangan. Iki aku wis mangan sego lho. Mangan sego lawuh tahu kayak Pak Joko apa, Dik? Oh, lah tak kempit tenan kowe kok. Mangan sego. Lawuhe tahu. Muga Pak Joko tansah tentrem rahayu. Allahumma amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Ayo, Diwul Gunung Kidul. Ayo, diaturke. Ayo, Cak. Ayo. Mas Gali. Yo. Yo. Kok jenengan tenang. Panturan kita ping sendam. Tak pikir sampean wis lali Mas karo aku Nyana iyo. panggonan umur latah ayon tak wetan-wetanku. Sing kondang Sing kondang gaplek lan Diwul. Watu lintang cik apa watu kapur. Abah bagaian seni ojo maido. Sing paling kondang alatur disuwur. Ya.
gunung kidulane dalan tulung. Gunung kidul. Wis pasti bulan cek waku gak ngibul. Ayo. Tak pikir kowe wis lali mas karo aku cah gunung kidul. Nyala iyo. Eling panggonan dhuwur tlatah kayodha sawetan Sing kondang gaplek lan diwul watu lintang cik pewatu kapur ababagayan seni ojo maido sing paling kondang pelatur bisur amor ayo deh iku kabeh papan wisata deh saking apa wedi ada sekae ora bakal kuciwa ketoprak campur sari nang gunung kidul Mas gunung kidul wes pasti pulen aku gak ngibul iku kabeh papan wisata cek saking apa wedi ada sekae ora bakal kuciwa Siken mas ketoprake wayang kulit nang gunung kidul Dewa mas gunung kidul wis pasti bulen aku gak ngibul go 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 ae go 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 dua lulu nuwun Mbak Sange Mbak Cange, Mbak Limbu. Nggih, Damar mancung sinopet lek kenyet Desuhin. Nggih. Oh, keripik gedang keripik telo sithik edang sing penting rata. nggih Ya, guyon Matur ana sing watese. Heeh. Nggih. semanten ugi Nggih. Mbak Sange Semanten ugi aku urung muni apa-apa kok oh semanten. iya keripik gedang keripik itu lah kok Oh. bakul keripik to saiki Ora kuwi parikan. oh ora ngono sithik adang waton Waton rata. Saiki matur wonten kesanipun para lenggah sedaya pamirsa sedaya. Nggih. Mekaten anggen kula cos panglipur wonten ngarsa panjenengan sami kathah tindak tanduk ingkang keladuk saestu menika namung kinarya miyak sepening swasana wonten ing dalu menika mugi-mugi warga masyarakat plenggotan. plenggotan tansah kalis nir ing sambikala lancar anggenipun pados buga wastra Amin. pangupa jiwa amin, Amin. Allahumma Amin. Iya, ya mak tak dirake. Heeh, lek kenyit badhe suhin nyun mapunten Injih. sedaya kladuke ngatur. Ya mak, sehat selalu. Salam nggih Mbah Waloyo, enggal pinaringan sehat kon Injih, matur kon suwun. ngunjuk biomeringan. Enggal sehat. Iya mak, heeh. Ya, sadurunge ayo ndongake